Cetindakualat Allah iya bener kandamu suwuk grupak lali sumber ketiwasan nuladolaku tamma leren disik monggo tak dereke mak sahadat ten loro ing wernane ngucap sahadat tauhid lan sahadat rasule sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat dene panjenengane wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sempat nikmat sehat nikmat iman saenggo awake dhewe bisa tetunggalan maneh kelawan warga Wagung mapan ana Mbakaran Wetan Kecamatan Juwana Kabupaten Pati. Wah rumangsa bombong kaoran bungah yoyong dene aku karo biyung wis marambah makaping sowan ana Mbakaran Wetan. Piyayi kene iki maindhit nyang budayane dhewe utamane wayang kulit. Nggih. Nalika semana awake dhewe sowan, nggih. Banjur kadangku Mas Anom Dwija Kangka uga kemarin gelar ana kene. Nggih. Mau bengi Mas Tantut Sutanto ya kemarin gelar makeliran ana sekitar kene, nggih, awake dhewe sowan, sesuk bengi ya isih ana wayang. Wah, hebat tenan. Ing kene wis ketok yen warga Mbakaran Wetan, Mbakaran Kulon lan sak kiwa tengene kuwi pancen kena diarani dadi benteng seni tradisi. Bisa memfilter budaya manca sing mlebu marang papan kene utawa laladan Mbakaran Wetan. Iya, Nduk. Iki kaya adat saben awake dhewe tinimbalan sowan ya kuwi
ndereke para pepundhenku sing kepareng gak ana mbakaran wetan upacara salin slambu Kyai Ageng Dalang sapa nyono lan Nyai Ageng nggih Nduk dawuh iki barengi ana wulan sura sing betah melek nggih merga awake dhewe tirakat lan uga wis kelakon mengeti taun baru ora ketang ya wis rada 10 dina luwih sawetara bose sampeyan kok paring dawuh taun baru kok lagi 10 dina luwih lah kok kleru mongko sak ngertenku ya to mak taun baru ki wis kelakon nalika sasi Desember 31 tanggale taun kepungkur lah kok lagi 10 dina luweh iki piye to? Ngene lho. Kusik. Petungan taun kuwi ora mung taun Almasih utawa taun Masehi wae. Taun Jawa iki ya ana, taun Hijriyah ya ana, taun Imlek ya ana. Oh ngono. Iya. Taun Masehi kuwi petungane diwiwiti tanggal 1 Januari. Ning yen taun Jawa diwiwiti saka tanggal 1 Sura. Ora beda taun Hijriyah ya, Mak. Iya. Taun Hijriah kuwi uga nganggo peredaran rembulan ya kuwi kawiwitan saka tanggal 1 Muharram. Taun Hijriah kuwi petungane kawiwitan nalika Kanjeng Nabi Muhammad hijrah saka Mekah nyang Madinah. Lah yen taun Jawa ya. Yen taun Jawa kuwi yasan Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo ing Mataram. Malah tradisi tirakat ana nggih sing Segara Kidul barang kuwi biyen sing miwiti Jeng Sultan Agung mau nduk. Kanjeng Sultan Agung nggelar tirakat malam tanggal 1 Sura ana ngisiki Segara Kidul ya Mak. Bener. Dene wejangane kang populer ya kuwi piwulang sanem. Sanem ki apa? Sanem kuwi iso nenem perkara. Dene babarane mengkene, urip kuwi tumindak asa sing sepisan ya kuwi sak titahe. Sa sing kaping pindho sak kepenake. So sing kaping telu sak perlune, so sing kaping papat sak mestine, so sing kaping limo sak cukupe, wandene sing kaping nenem ya kuwi sak benere. Yen piwulang nenem mau dilanggar walate akeh lho nduk. Merga wong urip sing ninggal piwulang sanem mau racak ora bisa ngunjara nafsune dhewe, kepara malah padha ngujo ardaning kayun utawa ngujo ardaning karep. Ngono ya Mak. Iya, mula kowe dadi anakku tak kudang kowe isih enom to dasare aku mung ngelingke bocah enom kuwi gelem prihatin tabro tirakat sebab yen wong kulino luwe gelem ngunjara wa nafsu lan ora mung nyuwargake karep kuwi cepak rahayune kok nduk wah bocah saiki kok kon tirakat to mak tirakat ki apa wis ora model ora gaul oh la iki sing jalari akeh wong ora iso komunikasi karo alam kuwi ya kaya kowe kuwi kok nduk. Kabeh mung golek penak lan sing sarwa cemepak, tembunge saiki sarwa instan. Prihatin ora taberi, tirakat ora dirumat. Mula ora aneh yen do gak roh nyang bahasa alam. Merayakan tahun baru, kuwi rak ya kudune pesta kembang api sing meriah. Yen ora ya konvoi sepeda motor kenal pote blong-blongan kae terus ngubengi bakaran kene. Ngono ya monggo, wong dasare kuwi ya hakmu. Ning ngene lho nduk, aku ora priori karo sing padha hura-hura. Gandeng awake dhewe iki wong Jawa, ya ta. Tur dasare negarane dhewe iki sawetara rada akeh bencana, longsor gelombang segara rob, banjir bandang, apa ya wis pas yen menyambut tahun baru diselenggarakan dengan pesta dan kemeriahan. Awake dhewe iki wong timur lho. Nggih. Mongko proses terjadinya bencana mau iso dijelaske. Mula nganti dumadi banjir bandang kuwi mergo salah sawi jenis sebab sak perangan gedhe alase digunduli. Ngono ya yo. Iya, wis ana pepeling to, ulumantar tembang titipane anak putu. Yen to alas kuwi dudu duwekmu dhewe, ning kuwi dadi titipane anak putu. Ngono ya yo. Iya, mula karepen kowe ngerteni ayo tak tembangke sawetara titipane anak putu. Nggih. Nggih Mak iya ngestokke dawuh. Larasipun pelok mantep barang. Dipun bawani langkung rumiyin kula nyuwun tulung ing bawa raka Mas Dedi Sugiyaratanto. Monggo dipun bawani Mas Dedi mangke dawah lancaran titipane anak putu. Monggo Mas Dedi. Kita hamon
kita amung aca ospe peling tegese mung ngelingke nggih yo kalimput marang turunira aja nganti lali karo turune awake dhewe nggih kang nyambung sejarae sing bakal nyambung sejarah kewajiban kang satu kewajiban sing sak mestine ngupakara murih becik kewajiban sing sak mestine ngopeni kanthi becik nggih Mas Mamardi kautaman ngopeni marang jiwa utama utawa jiwa luhur nggih mamre bisa tulus bisa tulus tegese bisa lancar oleh ngopeni mau iya rumaksa titipanira ngreksa marang titipan nduk wujude apa anak putu pinuti mureh lestari titipane anak putu wujude alas kuwi mau nggih monggo payo padha nindakno Kemari makloh jinawi kertora harjo iku nusmantara bumi neken jono uga muskaloko kanti dasar Pancasila alasin isemi iku kabe dadi titipane anak putu prayoga mutidaya slamete aja dilalekke yo padha nglestareke supaya bisa nganti runtuh-runtuh karena buku Yasan Bapak Haji Anom Surata wujude titipane anak putu kuwi meling karo awake dhewe
nglestarekake bab alas kuwi mau. Nggih. Mula nganti dumadi banjir bandang mergo salah sawijining sabab sapirangan gedhe alase wis gundul. Banyu segara pasang jalaran saka pemanasan global. Nggih. Kapan dan seberapa besar bencana mau ternyata manusia tidak bisa memprediksi kok, Nduk. Nggih. Monggo saiki golek uang sing iso berkomunikasi karo alam kuwi lewat dimensi religius, cacahe bisa diitung nganggo driji alias longko. Ngoten ya, Yung. Mula tangih nganggo lamun, Nduk, wong saiki bisa menginterpretasikan bencana adalah sebagai bahasa alam. Iya. Malah ana lho, Mak, bencana dianggap berkah. Rumangsaku malah kaya entuk kesempatan dalam meraih profit. Kuwi durung nggon penjaraan lan liyane. Korban bencana dipaksa harus menelan pil pahit, sedangkan orang yang tidak berkepentingan malah memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan. Mulang ger, manti-manti welingku karo kowe. Ayo, moga-moga tahun ini negarane dhewe bisa sumingkir saka saking bencana. Lan ndongake warga mbakaran wetan tansah manggih rahayu wilujeng niskala, tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Tetep lestari ya, Mak. Oleh nganakake wujude adicara sedekah bumi lan adicara salin selambu sing wis mataun-taun nganti runtumurun. Tenan kok, Nduk. Piyai kene iki paribasane tresna nyang budaya iki lahir batin. Nggih. Wayang diopeni ketoprak ya semono uga ngrembaka. Nggih. Kala mangsane ana sing paring dawuh jare ketoprak iki wis mati, ati kuwi ora lila. Mergo paribasane dheweke iki golek iwak ana tengah segara ning golek iwak air tawar iki apa ya ketemu ya, Mak. Mula iki gandeng bengi iki ya di streaming secara langsung live bisa dipirsani nganti manca negara kuwi mbuktekke yen to wayang ketoprak lan budaya-budaya liyane isih awet ana negarane dhewe. Nggih, Mak, iya. Ngaturke penuwun kunjuk dhateng jenenganipun Bapak Subarinata Bawana selaku kepala desa, nggih, Bapak Redi Santoso ketua panitia, nggih, Redi kuwi Gunung Santoso wis ngarani piyayine adek-adeke kaya gunung, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nggih. Konjo dateng menjalanipun Bapak Dr. Andes Sugiono MM selaku camat lan uga amakili dateng menjalanipun Bapak Bupati ingkang ora kepareng berkaya awake dhewe awit ana pengetan nggih mapan ana ing pendopo Kabupaten Pati. Iya, Mak, heeh. Ngaturke penuwun ya, Yung, dene ora waleh-waleh para warga kepareng gelar tasakuran wujude ganti selambung ngempek yom, Nduk. Nggih, nggih. Nduk, nawala sing tumibeng pangkon, wah, akeh banget. Iki nyuwun lelagon sarung jagung sapu tangan titipane anak putu saking Pak Bambang Baki. Oh, nggih. Menika titipane anak putu sampun. Nggih. Nyuwun lelagon sesideman podang kuning lali janjine. Katur panitia suran tuwin salin selambu nuwun sekretaris BPD RT 7 Mbakaran Wetan. Nggih. Sik ana neh. Nyuwun lelagon gubuk asmara podang kuning camping gunung. Nuwun saking panitia salin selambu. Nggih. Yuh diaturi mboko siji. Sing iso diaturke ya ayo diaturke, sing durung ya disemayani sik. Nggih. Adaane sok ana sing nyuwun lelagon ning jane kuwi iringane rak nganggo keyboard utawa elektron kae. Nggih. Nenek iso diringi gamelan ya ayo tindake. Nggih. Iki diwiti. Nah, iki Merpati Vision sing streaming. Nggih. Diwiti apa, Yung? Nyuwun dipunaturaken podang kuning rumiyin, podang kuning. Sopo? Nyuwun tulung iki waranggana tengen kupas iki. Yo kene pinarak ana kering kotak kene. Yo metara metara metara. Etan Bali kulon nopo sejane kelakon. Wilujeng dalu, Mbak.
Kijeng dalu mak cange. Nggih, dipun tepangaken asma sinten? Tepangaken nami kula Ririn. Mbak Ririn sapa? Khairin Hanifah. Mbak Ririn Hanifah. Nggih. Pi dalem saking pundi? Tulungagung. Tulungagung. Okay. Tepate ngendi Tulungagunge? Cabe Gondang. Cabe Gondang. Nggih. Lah kok nganti tekan Bakaran niku panjenengan kuliah ning ndi to? Teng Tulungagung. Oh, kuliah ning Tulungagung? Nggih. Okay. Wonten pundi, Mbak? IAIN Tulungagung. IAIN Tulungagung. Nggih. Niki panjenengan tak dereke nderek tepang Gladi Wanuh kalian warga Bakaran Wetan. Nggih. Sowan rene wis ping pira sampeyan? Tasik sepindah niki. Oh, lagi pisan iki. Nggih. Nggih, engko sambune muga-muga swanten panjenengan nocoki piyayi kene, ya ta? So nek piyayi kene kagungan kersa mantu apa supitan iso nimbali panjenengan ijen. Nggih. Kon nyanyi ya oke, nyinden ya baut. Amin. Iki Mbak, ayo diaturke podang kuning. Mbak Ririn wis kagungan garwa apa urung? Dereng. Urung. Kok isih ijen? Nggih. Pacar? Dereng. Urung. Nggih. Mengko jane wayahe ngedu lho. Kaya jangkrik wayahe ngedu. Lha dereng enten niku jenengan padasne ana apa pripun? Kosek, upama tak goleke sampean pengin dirabi apa? Ayo. Sing penting mboten yoga, Pak. Piye? Sing penting ora yoga. Nggih. Wah, wis. Lah terus umpama anu petani tambak ngono piye? Juragan bandeng apa juragan udang ngono? Sugih niku. Loh, kosek kok terus sugih niku iki lho. Aja perkara sugih niku lah. Setya tenan ora ngono kok sugih sih. Oh, nggih. Nggih niku maksud kula. Oh, nggih. Sugih ngasetyan. Nggih. Ya muga-muga kok ana piyai sing karenan karo panjenengan. Dipek mantu piyai Bakaran kene. Piyai ngriki. Hooh ana. Kok adoh men. Jenenge jodoh ki ora usah disumbari. Jenenge jodoh kuwi adoh cedhak ki rung mesti ki to, Mbak. Nggih, nggih. Nadyanto pisahe ki adoh, ning nek wis jodoh ya petruk. Nggih. Nek bendina petruk, kelet sing pisah ya ora akeh. Nggih. Asat ngalor ngidul disusul. Nggih. Taun wingi disusul, saiki wis ijen. Iki ya eneng tunggale. Yo, dibawani sik podang kuning. Bawane apa? Mangsa borong. Memanismu hangu jiwat. Ngoten nggih. Apal ora? Mboten. Leliyane apa sing apal? Bone podang kuning. Napa? Dandang gula. Ayo senenge apa? Asmarandana. Asmarandana, ya. Aja turu sore kaki. Oh nggih, nggih pun kemutan. Wah, bisa iki. Baru dilengke kok malah nggih pun kemutan kok gelan-gelani sing ngelingke. Yo. Nadyan wujud temong peksi. Jas. Nadyan wujude mung peksi, arep mung manuk karepe nggih. Nanu. Eke witening tresno. Yo, saiki bawa nganggo ekspresi apa sing dadi cakepane, nggih ta? Eman-eman ayu-ayu kok bawa ola-olo liwa nengen. Lah, sing digandrung sinten? Loh, jenenge gandrung ora kudu adep-adepan angen-angen ki iso. Oh, mbayangke. Angen-angen ki wah wis ndel. Wis tekane ndi ngendi? Ayo, nanu-nanu. Alus mani merati. Muga-muga tang temu jodone ya ta. Kok nek wis kopen awake rada dilemokke sithik. Kuwi bombong karo sing lanang. Ngono, sok nek wis dibojok ya anu kudu sregep ngadi sarira ngadi busana.
dandan ora mung nek pas arisan karo jagong. Nang omah yo dandan sing ayu, pamrih bojone mulih kok nyambut gawe iki resep di sawang, ya ta? Nggih. Sing lanang gen krasane ning omah. Aja nganti ning omah dupeh ra lunga ning ndi-ndi terus nganggo daster suwek. Alah. Wis pilingane kaya koyok. Diambung ngangop alah. Dikeloni ngentut ah modaro, nggih. Aja tetep kudu mempercantik diri. Nah. Yo lanjut. Samingkeun kula lana nurano goleki si podang sembah nuwun. Ayo diaturke podang kuning. Yo kendangane garap cara tayub. Nggih. Iso awan ning omah sore kresan. Keluyuran golek sing tak sayang. Mobil-mobil mitrakan pun Gobino, Nanda, ayo. We'll be right back.
pamaan swara ngrejekeni ngono kuwi. Lagi nembang sak lagune sono piyai sing karenan paring bebungah. Nggih. Nggih, tur nuwun, Mas. Iki adiku wedok nduk Ririni wis atul karo kanca abdi karo awake dhewe. Nggih. Jaman sih pertama nderek ning Jakarta kae jare isih wedi. Heeh. Moko dhek iki nek wedi mesti mangan ngono. Angger wedi imbuh. Iya. Ning ketoke saiki wis ora imbuh tegese wis ora wedi. Nggih. Nggih. Senengku ning kene iki lho, Yung. Warga Bakaran Wetan utamane para panitia iki ketok oleh apa tegese kompak lahir batine tenan kok. Ketok oleh guyub rukun samat sinamadan daya dinayan seragame we batik kabeh nggih piyawin saka Ibu Nur Agus sing paring seragam batik nggih tur neng kene iki kopen kok nduk kopene piye to para kadampeng rawit lagi sowan we cumi-cumi mangut wis nunggu neng meja kuwi nek dong mulya iya. Mula tak baleni seniman iki nek mulya ya kaya raja nek sengsara sak ngisore kere nggih. Tenan nek dong mulyae wah urung nganti istirahat wis diaturi dahar nggih. Unjukan ditari ngersake napa? Teh napa kopi? Terus mawi napa kangge dopengipun? Hemaviton napa banteng brek? Banteng brek iki rating deng nggih. Napa kremenane? Rokoke napa? Nggih. Kuwi nek dong mulya, wah, ini nek dong rekoso, alah wis lagi teko ki panitia ora ketok sewengi banyu putih wae nggih. Nganti mlembung wetenge nggih. Nek iki genah kopen tenan kok. Nggih, tur nuwun oleh para kadang panitia ngopeni. Iki ngene, susunan panitia pelindung Bapak Subarinata Buwana selaku kepala desa, ketua Bapak Redi Santoso, wakil ketua Bapak Yarko, sekretaris Suparwi, bendara Pak Darsito, seksi kegiatan Pak Kamdani sampri konco utamane Mas Utik, Mas Gunarto, nggih. Mas Pramono, Pak Sunoto, Pak Rasimin, Pak Jarnyo, Pak Karjanlas, Pak Parjo, Pak Yoso, nggih. Perlengkapan Pak Mamang, Pak Suharso, Pak Mulyono, Pak Karwi, Pak Sunar. Konsumsi Pak Tarmuji SE. Oh, iki Pak Mantan, nggih. Mula kudu dipepet nek nganti engko Pak Tarmuji ngersake apa-apa kapiran kowe ra tok aturi nggih. Terus keamanan Pak Mustoli, Pak Sutikno, Pak Narso, usaha menika Pak Marmo, Pak Tarmijan, Pak Purnosidi sak prikanca nggih. Matur sembah nuwun. Yo, iki bar Mbak Ririn nglerek jajare. Ayo kene jumeneng ana kiwa kotak kene. Ngatur kira lagun-lagun sing wis dipundhut. Ayo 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 ayo. Nggih. Ya iki kene iki pancen budaya. Iki nyuwun berkahe sing kepareng lenggah, nggih. Kyai Ageng. Ki dalang sapana lan Kyai Ageng Sobiro, nggih. Urung ditabuhi kok. Bali. Lancang urung dikaki gendhinge ada ngono sik. Rene-rene. Trunyak-trunyu. Kaya truwelu golek. Nah, lungguh kaya mau. Nah, dalan. Nah. Waranggana sak lajengipun monggo nduk diaturi pinarak ana kiring kotak. Nggih. Dondong apa salah? Sinden po gentro. Ya sinden no, kenapa cakane kowe genah ayune kaya ngono kok. Selamat malam, Bu Tanti. Mesem iki lho. Kok biasa itu. Pawone kok pawon dapur.
Selamat malam Mbak Ayu. Nggih, milih sing dalu, Yong. Aku nek dilem ayu ra iso mingkem aku. Iya. Nggih. Sowan rene wis ping pira? Sampun kaping kalih, Yong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pisanan neng nggon ngendi? Pisanan wonten ngajengan mriku. Heeh, kedua wonten mriki. Pendopo mriki. Iya. Piye, Mbak, rasane atimu? Alhamdulillah. Senang? Nggih, biasa. Loh. Kok biasa iki lho, kok ora legake sing tekon. Maksudnya biasa kalau senang begitu lho. Oh, iya. Itu biasa. Oh, bahasa Indonesia. Iya. Iya, maksud saya itu remen. Oh, remen nggih. Remen, iya. Mbok menawa sing supe, ayo. Nggih. Namine sapa, asmane? Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu sedayanipun. Kula menika Eka Prihatiningsih. Mbak Eka Prihatiningsih. Pi dalem saka ngendi? Tanganmu ki rasa karo ngatung ngono apa to jane? Anu. Mbok biasae to. Maksude karo membawakan gerak dan lagu ngenten iki lho. Dados tangane ikut bergerak. Ya. Eka Prihatiningsih. Nggih, menika kula saking Sragen, Yung. Oh, saka Sragen. Saking Sragen. Tepate ngendi Sragene? Sragenipun menika kula Sukodono. Suka seneng dono weweh. Suka seneng dono weweh. Tegese panjenengan ki waranggana sing saka Sukodono ki lomo. Lomo. Ya ta? Alhamdulillah menika kula lomo. Heeh. Mm-hmm. Lomo ki apa sih? Nek ora duwe bondo apa sing diwehke? Lho nek enek bondo ya sing didongakne, sing diwehne ya donga to ya. Oh, donga. Donga. Ora iso meh nyapa-apa ya isone donga lek ya wis melu seneng to ya. Nggih, heeh. Wong donga ki ya itu pahala kok. Sing didongakke itu pahala, sing dongakke ya itu pahala. Itu pahala. Iya. Nduk Eka wis kelas pira saiki? Kuliah nang endi? Alhamdulillah menika wonten pasinaon isi Surakarta. Isi Surakarta semester pira? Isi Surakarta menika sampun semester 7 menika ya. Wah. Iya nih rasa karung getak anu kira. Iya. Udah pitu menurut kau. Semangat saking semangat. Oh iya. Okay. Semester pitu. Jurusan apa Mbak Cantik? Walah cantik nih. Semester pitu menika kula semester pitu jurusanipun kerawitan. Kerawitan. Karawitan ora kera nek kera iki kethek. Karawitan. Nah, ngono kerawitan ya. Nggih. Iki ana sing ngersake gubuk asmara. Wonten sing ngersake gubuk asmara. Ayo, ditembangke dibawani sik. Nggih. Ngicipi suwantene nduk Ekang. Nggih, dicipi. Bar dicipi terus dipripun. Ya dicipi ya dimirengke no. Nggih dicipi. Heeh. Ayo. Nano nano. Ayo. Ngelmu iku wandane kok tewele suarane elok ora jamah. Ya, aku ora iso mingkem nek ngene iki. Yo. Tewel. Ora, kowe iki ayune ora rewel ngono lho. Iya, ora iya. Yo. Kelakone kanthi laku tanganmu iki liyane gaya ngono ki ora iso ta? Mbok sira dok demes kowe iki wong Yai Putri mbok ya pripun to nyekiting tangane nyekiting tangane nyekiting diwale nah dalah ngono rumah saiku nek wong bakul pitik mana iki kok bakul pitik yo leka selat bali eneh. Ya, tegesekas, ya. Tegesekas nyantung. Mikir ada cedak. Sandi. Kok kaget sih lo? Jenengan ngerepot-repot toh, Mbak. Walah, lah, lah, lah. Gaya nih. Kok repot-repot jadi tompo ini? Gak ngono, kalau ini penting memiliki aku kan pada sedulur lah mbak. Kok nyenengan aku kanten aku. Oh tadi kemarin ini ki, orang gulik duit ini gulik sedulur. Lu sedulur toh. Tadi ngomong besok mulai orang diparingi panitia ramah salah. Ikhlas, gina ikhlas kok. Lahir batin. Lahir batin.
yang nonton mereka itu pada sedulur lho. Amin, amin, amin. Moga nyembah Dhani. Iya, amin lho yong. Tadi esok mulai orang kayak apa udah nagih lho yong. Orang apa-apa, mungkin kalau tagih, mungkin kalau sedulur mau dipadanya, mau diwai Pak Demangun. Oh, yura nagih wong sedikai kok. Ayo, ano, ano, aku jadi paringi gitu lagi. Napa nggih? Doi. Niki lho, kok doi lho? Oh, doi. Doi. Ayo. Doi jek cidik. Ayo, ano, ano. Setya putya pangkas. Aku ning bakaran iki duwe sedulur sing iso joget. Aku njuk tulung rumah sutik ya, gen joget tok wae. Nggih. Mas sutik ning di Mas sutik. Mriki Mas sutik. Ah, ge joget. Wah. Mas sutik iki biyen pelawak ning siswa budaya. Wis tau ngetoprak ning kono, ning timasan makam haji omah kono. Nggih. Lho. Piye? Kowe ngerti Mas sutik mesti tertarik to kowe? Tertarik. Mboten kok tertarik. Lah piye? Dik Bayu. Dawa. Jan-jane iki kok ora sampean sing nimbali. Nggih. Mboten purun. Lah kok ngono? Awit tiyang bakaran niku pun pirsa sedaya. Nggih. Bilih sak menika kula nika kiai. Oh. Kiai. Kula ning nyawang ngeten iki. Muhrim. Alah. Jare tetembungan ora muhrim. Iya, piye nduk e Kak? Kuwi maksude ngono kuwi kiai saiki. Oh, Pak Kiai meniki. Heeh. Mboten napa-napa kok Pak Kiai. Kula menika mboten kok ngilani kula. Ambak-ambak ngeten iki nggih turunan. Oh, turunan Sunan. Eh, Sunan sapa? Sunan Muria apa Sunan Sunandar? Oh, Pak jenenge. Oh, Pak asline Sunandar. Nggih. Yes. Iya. Ugi kul turunan wali. Sapa sih waline? Jeneng Sunan Kali sapa? Wali murid. Walidin. Yo, ben joget maksude. Ayo, Nduk. Muga-muga wis dibujur to, Nduk? Kang, wis dibujur urung? Napa, Yong? Wis dibujur apa urung? Alhamdulillah, men kok dereng, Yong. Pacar urung? Dereng. Tak dongake itu pacar kaya maksude, bujur kaya maksude. Kados anu penyenengane. Heeh. Aja, Nduk. Dibuju karo aku iku padha karo wong kena musibah. Ya ora to. Mboten ngene niku to. Yo, diaturke. Nggih. Gubuk asmara. Ayo, Kak. Nembak kok senden iki tangan iki jan bocah iki. Mbok ya dhewe anu to. Ya awak apa joget apa piye kok senden tangan iki lho. Iki suasana maksudku karepku niki nyawang suasana ngono. Ayo diaturke. Yeni mataku. Loro dayune
Lah kok ewuhi ngopo? Kyai mriki ning mbekso kok dadak nganggo biru-biru nyapo dhewe. Oh ngono. Biru-biru apa? Iki biru-biru iki duit. Lah nggih. Saka huruf D U I T. Napa ta niku? Kanggo ngelingno sliramu. Mula sliramu nampani duit kudu ngerti-ngerti werdine duit. Apa arti dari duit? Saka huruf D U I T. D kuwi apa? Doa. U. Usaha. I. Iman. T. Takwa. T. Doa, usaha, iman dan takwa. Oh, kuwi. Eling-elingan, Kak. Kulo eling-eling berarti. Ning sik, Nduk. Nggih. Gandenge mok selembar. Nggih. Salat iku nek ijen. Salat iku nek pahalane sithik. Oke, okay, Nek. Jamaah. Gandeng iki ijen, tak golekno jamaahe. Ah, jamaah. Oh, ya teko tenan. Kandhani yo. Masa ben krasa no Pak Min ben krasa. Pak Jet Min. Asma Pak sinten? Pak Jet Min. Pak Jet Min. Pak Pak Jet Min. Pak Jet Min. Pak Jet Min. Jet Min. Pak Jet Min. Wah, Jet Min. Saking luar negeri. Kok golek ojek plus gen murup. Yo diantri tutuke. Monggo. Yo irama seger. Goyangke ka? Goyangke. Maksudte ngetutke jogete ka? Ora ngono tak pikir lho ya. Piye ngopo Mas? Aduh-aduh saka Ngayogyakarta Adiningrat. Sopo kok ngono iki? Eh iya, saka Solo. Nggih. Saking Solo. Gowo pesinden saka Sragen. Iya, piye? Jogete tak sawang-sawang kaya entokku. Pancen menika joget anu pitik, Pak. Oh. Maksudnya dalam tak tambahi seket manti roke juga tega iki neng burine jangan neng burine ayo neng burine neng burine neng kono no burine ayo mangtut ke sak pola pola tega yeah. Iki agar lulus ayo mikir neng kiwono mikir ah yo tega jenangi kuat asma. Yo joget iki. Ana tak sawer bali nang iki padha wae. Ana sing ora iso ngetutna aku, Dik. Apa? Tangan koyo kiter ngene. Ning enak lho. Dik duwe bojo tangane ciker iki enak. Piye, Mas? Nek tuku nek dodol es rebab, ora usah golek kerok. Lha terus? Arek tekur tekur. Masane dhewe ngerok es rebab. Yo, lanjut enggak? Yo. Tak tahu.
Jackman oleh semangat ini. Pol, Pak Jackman pokoknya pol, saben-saben nah, ada. Wih lo diparing kok sadak lo rambutuh lo. Kok kemayumu gitu? Boten ngaten niku, lagi nembang kok diwai terus aku ya pekewo. Oh. Apa ya dibalik ke? Orang dibalik no, loh, siapa orangnya kok sing apa niku diwai rezeki kok nolak boten isyari. Alah labemu. Cari pekewo kok yang ini tahi itu. Rezeki lu lho, kok darahnya kemayu lho lah rezeki ini gue mau saing ya yongge arpa dikoyong apa aku karo kue kudu kulon nuwun karo pemangku adat yongge nyewon dawo gitu pak kepala desa Bopo Subari jaturi minarak gin paring dawo yongge pak kepala desa maksudnya lo tak nyewon dawo kalian pak kepala desa yongge ngaten Dimas yongge monggo pak bari kepala minarak nonton pemanggungan monggo mentaram yongge yongge Alah alah ya. Nggih. Jenengmu sapa? Kula iki kaprihatin ning sih, Pak. Duwi, nggih matur nuwun. Tangane ancel sih. Ancel sung dedekan lajeng panjenengan. Noh. Gayane kok le. Jenengan niku, Pak. Wis, nun sewu Mas Bayu. Nggih, dawuh Pak Mabar iki. Monggo. Aku ngomong apa iki? Monggo, Bapak. Badhe dawuh menapa? Monggo. Oh, ngoten. Pripun, Yong? Ya karepmu. Nggih nyuwun dawuh Pak Bari. Nyuwun dawuh Pak Bari. Pesinden kok cewendhek ngene iki piye? Batu siji. Lha jatahe nggih menika Pak, jatahe menika nggih cendhek. Oh, semene cendhek. Pundake semene. Nggih nginjing lak lan pun gedhe nggih dhuwur bokonge sak tampah ngene iki. Walah alah. Wah dhuwur kok bokonge sak tampah ngene. Nyuwun dawuh Pak Bari. Nggih nyuwun dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun terima kasih langkung-langkung dumateng Pak Bayu. Nggih, nggih, nggih. Putrane Pak Anom nggih. Nggih. Panjenengan tasih SD kelas 3 kula nate pun sewanteng bapake. Oh, nggih, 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 nggih. Bapak nggih. Nek mboten lepat panjenengan barakan kali anak kula sing nomor 3. Oh, nggih, nggih. Kula kelahiran 89. Leres. Nggih. Dumateng para rawuh sedaya. Kulo minangka kepala desa Mbakan Wetan, terima kasih. Yang pertama kepada panitia yang pada malam hari ini bisa menyelenggarakan wayang kulit semalam suntut dalam rangka salin serambu Mbah Buyut Nyai Ageng kalian Bopo Dalang Soponyono. Bekas kuburan menika. Oh, ngaten. Bekas kuburan, tanah sekian banyak luasnya ini bekas kuburan. Oh. Pada waktu saya masih kecil itu banyak kuburan-kuburan yang masih. Oh, ngaten nggih. Sekarang menjadi halaman indah dan baik. Nggih, nggih. Pernah duduk lubang itu keluar tulang-tulang orang mati di sini. Nggih, nggih, nggih. Maka di sini tempat ini adalah tempat keramat sekali. Buktinya Mbakan Wetan itu punya keyakinan nek lahir mesti disowani ning kene diudi-udi. Betul? Betul? Nggih. Yang kedua, nek punya kerja mesti sedekah. Mesti kondangan teng mriki. Bener? Dadi manten mesti mubeng. Ini berarti keramat. Nggih. Ngoten nggih? Nggih. Lah, mila menika masyarakat di sini banyak masyarakat yang kritis sekali. Terus terhadap kepala desa. Nggih. Pada malam hari ini kami ucapkan terima kasih kepada panitia yang telah menyelenggarakan pada malam hari ini mengadakan wayang waringgit sedalu natas. Dengan jerih payah apapun yang telah disampaikan berupa materi, material dan juga ego artikel bondobio kami sebagai kepala desa mengucapkan terima kasih. Mengucapkan sekali lagi banyak-banyak terima kasih kepada seluruh warga Mbakan Wetan, Mbakan Kulon dan sekitarnya.
Tepuk tangan kagem warga Bakaran Wetan sedayanipun. Ini jadi kami ucapkan terima kasih seluruh warga Bakaran Wetan. Semoga kami selaku kepala desa mendoakan seluruh warga Bakaran Wetan dan Bakaran dan sekitarnya yang memberi sih sumbang terselenggaranya pada malam hari ini, semoga diberi rezeki yang berlimpah ruah. Amin. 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 Diberi kekuatan lahir batin, iman dan kekuatannya lebih kuat. Amin, amin, amin. Diberi panjang umur, pejang, husnul khotimah, amin Allahumma. Amin. Amin. Dimudahkan mencari ngupoyo-upo. Golek sandang pangan gampil, golek sandang pangan gampang. Kanggo nyekalana anak putune badi anak sing soleh dan solehah, amin Allahumma, amin. Amin. Ini yang bisa kami sampaikan. Pak matur sembahnuwun Pak Bari. Wah menika sampun kangge pupuk kula sak kanca. Nggih. Tegesipun kula sak kanca dipun tampi kanthi gembiraning manah. Nggih. Awit panjenengan minangka pemangku adat. Nggih. Sembahnuwun Pak Bari. Nggih. Para lenggah malih. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Mentaram yo, mentaram. Kowe kok menok-menok ngene. Hae. Genting sama Mbak Wulan, ayo sini. Niki guyub rukune warga Bakaran Wetan kulon lan sakiwa tengene. Kita niki kalender tahunan. Dadi wis mataun-taun ngeten niki adat istiadat gantos lambu wayangan. Acara menika tahunan nggih yung menika. Nggih, heeh. Niku wis lumadi. Niku ngetoke guyub rukune. Kene nggon keramat. Nggon keramat. Nggih, tegese kudu ngati-ati kabeh. Wong ki anu empan gawa papan. Nggih, omong sak omong diati-ati, nggih. Aja nganti ana sing kapitunan, kleru omong kok kesampluk sing ora pirsa, mbuh dadine lho. Kakurung. Mula ayo iki ana sing ngersake, yo iki sik diurutke. Sesideman, sesideman. Nggih. Ayo saking panitia asuran. Monggo. Nggih menika gendosan Mbak Wulan napa? Iya no. Mbak Wulan nembang saiki kowe ngakune mahasiswa karawitan ISI Surakarta medhok ngendang. Ngedang. Masya Allah aku wedi neram iki. Yen pangapunten nggih Yung, mbah niki dipirsani oleh para seniman lha kula niku pripun lho Yung kene. Salah pripun. Wis ta, dadak. Ayo mulek kaya entut. Nggih saderengipun kula nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Iya iya. Sagedipun nggih Pak nggih. Lah kaya ngopo? Wong sing drijine cupet iki kaya ngomong kendangane. Muni ora kira-kira. Eh, kok tangane pun dredeg niki kula. Ayo, jen dibawani Mbak Wulan, sampean medun lungguh ning nggon kendangan. Lungguh kendang napa niki, Yong? Eh? Kendange napa niki mengki? Ciblon kok, langgam kok apa anjay pom. Yo, medun, ayo. Ayo Mbak Wulan dibawani sesideman. Monggo. Wiwitane, monggo ayo. Wiwitane. Sing dene mlakune kaya wong kalah main. Ya sing demes ngono. Anderek. Anderek sang pekik. Anu-anu prinya bagus. Alon-alon Kak, alon-alon. Gede kendangnya harusnya kendang. Malah kayak bang, kosek. Wah, anak kayak bawang kendangnya tak dolong, tak dolong, tak dolong gitu. Coba sih, dites sih, dites sih. Ayo tes, ayo kendangnya, kendangnya, dites sih. Ayo, tung-tung den, tung-tung den, ayo. Kurang banter no. Ya. Wes, malah. Tak, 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 tak.
Iya. Ayo, kene Kak. Tirake Kak. Pak Bambang tuku gedang, ayo. Wah, iso iki. Elak tenane. Arep tangane kaya bayi umur 3 taun lho. Ini kaya gedangane. Kuwi apa? Ora tok deduk-deduk, deduk-deduk, deduk apa? Yo, yo, Pak. Anu-anu. Sowan menyang kota gede. Coba nih Kak, delang tak lung telak kun telak kun telak. Ayo. Wah. Wes yo. Kokean plok. Ora manut. Iya, iya, iya. Semangat kalian dredeg niku mboten nek gede bedane. Yo. Hus. Guyune kaya kaya mak lampir. Ayo, ngono. Bantur terus ka. Kang saking, Kang saking, wukir, swara kurang premono ning wase. Turu bawa melek. Terus bawa melek nuklo niku semangat nuklo ni. Ya, kan tadi bawa turu. Buatan. Ya. Kalau niku lo ngeleng-ngeleng. Apa-apa lagi. Nano-nano. Angung rom marang bendoro. Ya sulis, ya. Tia sulis, tio. Alas, ini tombo. Lancaran sih lho kak. Pijer ngincang ake halis. Terus tresno sesi iya iya wah ini buatan di setrum kali Pak Do kalau ini wah ngaco ini nyetrum gue siapa? Pak Do walah mau gue casih dewe perempat-perempat tak nyetrum iya mbak nanei nano iya luwe becek pate tono
nggih, Pak Nuwun. Wah, wis nyoba kendangane Kak. Rene Kak, Rene Kak. Jeneng aku seneng kendangamu kene iki lho. Iki tak kei saweran go kowe iki lho. Aduh, bocah lek. Rene. Ajake kaya wong kepeksa uripe. Lah rene, waduh betak. Ye, seneng tak atimu. Piye kok umat-umat kaya. Ye. Lah niku mboten saged mingkem, Yong. Lah ngapa ora iso mingkem? Wah, jan wirang lho niki. Kok iso wirang lho pintere yo ngono kok. Teh, ampun ngaten niku. Cukup wirsane piyai kathah ngundang iso masak lah. Ora apa-apa piyai kene malah seneng. Piyai putri iso ngendangi malah ila, ya ta. Apa nggih, Yong? Iya. Muga-muga kowe ora mung nyinden tok iso ngendang, sok ngendangi wayangan sewengi, ya ta. Amin, Yong. Amin. Iki saking senengku ki enek dhuwit 100. Ah, njenengan niku aman ngaten niku. Piye ta ki? Tenang kok. Tak tuwamuk jeneng. Lho, lambeku dhewe iki. Aku ngomong ngerasa jadi kok malah napuk lho dikai kok ya napuk lambene kula lagi ambak agar jenungan itu ojan udah langen nom bagus alah lambene nek om ini saja ini kaya wasis ya di satu, sampai tahunnya kalau di satu serung iya empun empun ya wes entah kayak wes wes tahu nyekel kok jaluk jenisnya wong murko yodo wong ini apa enaknya baik tidak boleh serakah ya pancanya orang bagus belas. Padahal dingin-dingin aneh bagus. Ini khusus mengingi orang bagus belas. Orang bagus kok ya wis. Bagus ini anu, ini ada yang nyewuni. Siapa bar Mbak Wulan siapa? Mbak Suci ya, Rene Mbak Suci. Rene. Moga. Teh, ini ada yang ngersaki Roro Junggrang. Ayo. Roro Junggrang. Nuwun Bapak Darsito. Ayo. Maka, ayo Mbak Suci, pergi. Roro Junggrang ini duet dong. Duet? Iya no. Iya. Dan Roro Kakunge, kowe milih sapa Wiraswara dipilih? Kakunge, kula. Heeh, sing lanang sapa? Sing wedok aku milih Mbak Suci, sing lanang kowe milih sapa? Sing Wiraswara. Wah, masa lah jenengan Wiraswarane enten sing bledeh niku sinten to? Yo. Bledeh apane? Anu niku bus kapok sing nyantol setunggal tok benike lho. Lah sapa ta? Pak guru kula. Sapa? Pak Sarmadi. Tadi sing duweti sapa penjalukmu? Pak Sarmadi. Ya diperintah rene. Pak Sarmadi engkang bagus iki ambak nek mboten enten kancane. Kok bagus iki ora enek kancane iki lho. Tegese iki mboten enten tandinge. Oh iya. Lha sing panjenengan menika gandrungi kon kalih Mbak Suci nggih anu Pak Sarmadi. Dipethuk sik, pethuk Pak Sarmadi pethuk. Yo kan pethuk. Heeh, ayo rene pethuk rene. Bocah kok lek. Niki tinggal rasa digowo. Ayo dipethuk, kuwi gurumu. Ya iki murid tok nyanyunyah ro guru ya lagi iki. Ayo dipethuk gurune. Ya aja kok ngono ora iso mlumpat no kuwi. Pethuk kok ngono ora sopan ora. Ayo pethuk. Aku seneng mlakune iki. Yaudah, nah dalah, alah ger. Kaya nuntun wong pece. Nah, ono kuwi gurune kudu manut karo murid e saiki. Digandeng, bocah sik, wah. Ora murid blas. Piye? Lho kok iso njukuk ngombe barang iki lho. Wah, jan, bocah. Nah, wis kuwi. Gurumu matur sing apik karo Pak Guru. Wah, seneng atimu. Ngapa? Tak golekno sing padha lemune. Aku iki nek masak aku ya iso tak pasno ngono lho. Dadi iki nek tempuk, nek wah nek bertanding adu perut iki mesti ya apa? Wah. Eh, adu perut piye? Adu perut iki piye karepmu? Gedan-gedan. Mboten maksudnya niku nek gedan-gedan perut. Alah, mbek lek teng awakmu. Kowe iso adu perut kuwi. Kualat lho, kowe kualat lho. Kowe gurumu lho kowe. Pak guru sing sedakep sok mbene enek wancine dhewe. Pak guru wis kape mboten cekap to, Mas. Protol. Piye, Mbak? Nyun pangapunten.
Wis sing meteng malah sing lanang ora sing wedok iki. Moko diatur iki Rara Jonggrang. Ayo. Ayo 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 ayo. Mbak Suci melawan Pak Sarmadi. Moko Ira ayo kowe disiarke sik. Kula melawan sinten? Ora usah melawan wis rampung kewajibanmu kok. Ya kan njuk. Berarti kula mriku. Ora. Sing nembang Mbak Suci lho Pak Sarmadi. Iramane Seragenan Dangdut. Seragenan. Pecah ngendi? Kula Seragen. Ngendang Seragenane. Ayo, mudhun ngendang. Mbok mau mboten saken mriki ngeten pripun to? Heh? Mbok mau mboten saken mriki kan jalan iki kok dhe 100. Lho, pundi? Ngendang sik. Bocah kok gelem dhite ra gelem gaweane. Ayo ngendang sik, mudhun. Aku munggah wis aura dhe 100, ora sida. Ya wis. Rasa nesu tau. Ayo, liliput, meduk. Wah, buta. Ngono no. Nah, sip ganti kita ke, buta. Anu. Neng anu deh kah, mesake neng medun sing mirsani ora ketok. Ngendangmu rene kendangnya gendugah ke. Rene, rene, rene. Ayo, muka apa ya? Muka, ayo muka, muka. Nah. Ayo. Ayo. Ayo wi, bapakne iki jigo kendange kon dugahke kuwi. Lah dalah, wis, ayo. Wi, bapakmu sing jigo kendang. Ayo kendang siblon, mriki aja dipateni to. Kula, berarti teng mriki mawon. Heeh, kendange ning kono, madhep rono. Mriko. Ayo. Rene, kene Mas Pur, kendange siblon dugahke kene. Alah ger ger. Ye, jane ra tenang. Aku kok kaya anak-anak kecil bermain kendangnya, Bos. Ayo, lungguh kono. Wes. Nang lenggah teng pundi? Iya, no. Lenggah teng pundi kok iya, no? Lungguh kono, lungguh. Teng pundi? Teng mriki? Iya. Ayo kono, kendange kualik, Mas, kualik. Bocah iki wonge kualik iki kendange ya kualik. Nah, sing kendange mergane nalare ya kualik. Iya. Ayo, ayo kono, lungguh kono, teplek kono, timpo. Teng mriki? Iya, ya. Ayo, waduh jahat. Kaya bakul selengan. Ayo, coba kendangnya sih. Aku dadi apa ya, ya. Pengantane linggih manis ya, ya wes loh. Aku kok mlaku rono, mlaku rene. Bocake nyambut gaya ngersu lo. Boten, boten. Ayo, nah. Ya, kendangnya, kendangnya coba sih kaya mau. Gelang tak, tulung tak, tulung tak, tulung tak. No. Mik-miknya dereng siap. Ya, ayo. Jangan pengendang wedok ini gawa tukang mik dewe. Mas, mas yang iya bagus sih, jenengmu siapa mas? Aku lagi tak matke, lagi iki suwe mas. Jangan takut tenan. Lagi ngomong apa? Perut, perut. Ayo, coba kendangnya. Kendang pripun? Ya coba no, coba dicoba saya. Lu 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 kosong mikir kayak ngono gitu. Bocah ini. Aku bingung anak omongan Raisa terus. Mula ket mau ngangung ngangung ayo. Cedak ke tua ayo. Walah ya wes. Wes ben sakar karep pecah wis bebas hukum. Polisi pasalnya ora enek nggo kuwi. Aja ngendang pripun iki. Alah. Ayo coba dicoba. Tak delang ngono ayo. Ya, wes, kok malah datang ke lagu? Yo, datang ke Rara Jonggrang. Yo, Mbak, anu, Mbak Suci melawan Pak Sarmadi. Sing ngendang jam kelenteng mungil. Ayo. Kula, niki kayak yang kula. Ya, ayo sekarang kowe. Ku belaku entak, ku belaku entak. Entak, entak. Orang kok, bocah ini bantah ya kita. Gecek kok. Geng, geng. Ayo. Ku belaku entak, rentak-entak, rentak-entak, dut, ngono, ayo. Piye? Jenengan bonsai. Boten, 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 boten. Oh, karepe, labemu ape, ngono karepe, saya. Ayo. Oh, saya gak, kuplek, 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 iya, po. Ku belaku entak, rentak-entak, rentak-entak, dut, ayo. Coba, saya. Ya kose up. Kowe rasa joget. Saya joget nang kene. Reflek Mas nek kula niku nek panu budaya. Ya budaya kan tak kan. Nek krungu gamelan. Mboten gak joget kono bubar lho. Mboten. Saya joget ben kene. Ayo ayo. Niki lah. Masak lah ngene. Oke, diaturke Rara Jonggrang.
Ayo. Dongkrang pancen kowe ayo tenan. Ayo ora kena ditampani gendang sik. Tak gecek kowe. Akeh kang padha kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Jenglege ka, ayo. Toto kowe dadi wanita. Konsentrasi orang nampak di saweran wae gencek yo. Ngendangi yo konsentrasi, ngendang kok iso karo napane saweran iki lho. Tetep konsentrasi tapi tetep memanfaatkan
suasana yang ada. Alah alah alah. Pak adine nek. Nggih, makasih ya Pak Eka. Matur mbah nuwun ya, Yung. Ya. Ya sampun ya, Yung. Heh? Sampun. Wis. Mengko ketemu ning gara-gara ya, Nduk. Nggih. Heeh, kok kowe kudu ngendang jaipong genti. Kendang kula ajeng dibeta mundi, Pak? Lho kok kendang beta mundi? Ya dibalekke gone kok dibeta ning ngendi? Wong-wong kula kene ajeng anu Pak Dodo ngendang ning mriki. Wawur ya. Nggih, makasih ketemu ning pantes sama ya, Nduk, Eka. Iya. Bang Nipal Woko Siking Suno Tahono Lino.